Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sama nak wedok nggih Bu nggih. Mboten jaler mboten. Tiang jaler niku nek ndelok ngoten niku Bu nggih, ndelok ngoten niku. Niki mboten sebatas pada waktu melihat niku tok, sampai turu ketok. Sampai turu niku ketinggal, sakit sembahyang ketinggal. Mulane wong wedok nek Jumatan iku ra kena kemenyek. Nek sampai kemenyek Jumatane gak bisa gugurno salat dhuhur. Kemenyek yo napa yai? Budha Jumatan lha kok muacak kaya arepe ndelok manten. Nganggul lengo wangi, wangi-wangian. Iku ne sampai simpangan wong lanang, mambu wangi ini tercium lelaki. Utowo nganggu meksi, meksi ini dibelek ngisore. Ngetok na aurat, iku jendengi kemenyek. Kemenyek ku ngelakoni dosa diperjal lanang. Kadah mali bocah nom-nom perawan-perawan kula ningali teng kauman. Kauman. Wong bocah-bocah perawan nganggo klambi cekak, nganggo celana ngepres, kentole ketok, rukuwe dibuntel dipondong, rambute gak ditutupi. Nggih. Model ngeten iki jenenge haram. Mlakune niku mawon haram. Nggih. Niki nek Jumatan arek ngene iki kok kudu salat dhuhur maneh. Soale salat Jumatane gak bisa gugurno salat dhuhur. Soale apa polahe metune wis haram. Nggih. Iki didelok napa nimbulno fitnah napa mboten. Nimbulno fitnah ngoten mengke nek kula sembahyang bar ningali sampean. Wis rupane ayu, gulune bersih, dodone bersih, terus aku nyawang. Allah. Dodo bersih. Akhire gak eling Gusti Allah sing dilingi niku. Niku sing dimaksud fit. Mboten kok fitnah niku langsung nimbulno selingkuh, mboten sampai ke sana. Mboten sampai ke sana. Nah, mergo dawuh Kanjeng Nabi, pandangan mata itu adalah panah setan yang beracun. Dawuh Nabi,
pandangan mata adalah panah setan yang beracun. Racunnya tersep. Sekarang tinggal hatinya setuju atau tidak. Kalau hatinya setuju, nanti akhirnya diterusno. Masya Allah. Potongane seksi, dodone bersih. Adik petuk aku mencep lambene abang. Nafsune uberen. Tututonong. Iku berarti atine setuju. Dan hati yang gak setuju, astagfirullahaladzim. Ku hati ini gak setuju. Ini hati ini setuju, niku nanti akan terus sampai kepada perselingkuhan. Iku dari pandangan mata. Dari yang betul setuju gak diterus, no. Tapi wong jenenge beracun. Beracun. Jadi mungkin yang sembahyang, Allahu Akbar. Dilalek-lalek nuku wangel. Malah tengah sembahyang iso mikir, bojoku gak ngono iku ki. Iku kok koyo ngono. Iki akhire ora bisa sembahyang sing li zikri. Sembahyang sing atine gak kusuk, gak iso eling Gusti Allah, iku malah dadekno mempercepat siksa. Mane ati dilatih eling Allah. Neng wedok ndelok wong lanang ora patek tertarik. Apane sing wong lanang semenarik? Kane. Kintole dibuka sih bosen ndelok. Dengkule ketok yo gak mingine. Mingine. Wulanku masuk celonuan tok tekan udel, dodone ketok yo gak mingine. Gak kepengin. Mbah mana nek dodone kebak rambut ngono. Tapi wong wedok ku napa nggih potongane saka ngarep, saka mburi, saka iringan. Iku memang potongan-potongan surai wong wedok ku memang suruh yang menyenangkan. Mulai sing jane porno aksi, pornografi. Iku ora patek wong lanang ku. Wudho kan gak pengen nawu. Neng wedokku masya Allah. Nanti semuanya. Mulani di dalam hukum agama, wong wedokku semua tubuhnya aurat, kecuali telapak tangan dan wajah. Nggih mboten. Niku di dalam sholat. Nek wong lanangku sing aurat namung udel sampai tekan dengkul. Udah tengah dengkul niku sing aurat. Dengkul mengisor gak aurat. Weteng mendukur gak aurat. Engko gak mingini blas. Iki. Dadi niki ndadekno napa? Ndadekno fitnah. Dadi wong loro ning kuburan nek ndadekno fitnah nggih mboten parang. Ini bisa ditanya apa sebabnya nek wong lanang kok kudu adzan? Wong wedok kok ora kudu adzan? Soale suarane wong wedok iku aurat. Nggih. Aurat. Wong wedok ku nyuwara ngoten masyaallah, bocah lanang terdengar ku wis ndrodhok niki, Bu. Tak kandhane yo. Lan jangan tak takon jangan nak wedok nggih, nggih. Masya Allah, bengi-bengi sama jerit, wong lanang jerit ning jeding, gak ada perhatian. Ana wedok ning jeding kok jerit, perhatian. Mesti arek pondok lanang tangi kabeh, ana apa, ana apa. Karepe pengen nulungi. Estu niku swara niku, swara. Nah niki sing anu napa gitu delok nek pacane niku menimbulkan fitnah, kebanyakan mau wedok metu niku menimbulkan fitnah. Bu, nek ana wong lanang nganggo jas nggih muacak lambene disemprot ngewangi parfum nggih mun rambut disureni gagah
gowo tas sepatune gilap tok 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 melaku kira-kira menjelang maghrib liwat ning dalan ijen ana perhatian tenan wong wedok muwacak nyentrik sempurna nggih popuran bingisan ngowangi menjelang maghrib kok metu ijen kira-kira niki iki persoalan teng niku. Saya mau tanya, iki kau apa to kok ngomongi tetangga? Kok ngomongi tetangga? Wis saiki ngene wae lah. Ora tak waca masa tetangga-tetanggaku ge. Ge ana tetanggane sing ora setuju pitakon iki. Ana wong ngundang-undang. Wong ngundang-undang. Misale kula niku undang-undang duka yasinan, duka undang-undang tahlilan. Niki maksudnya nopo? Maksudnya duka ben hajate berhasil nopo dos pundi? Yasinan nopo tahlilan nopo manakipan. Nah, sehingga krana ngundang wong kok manakipan, ngundang kok tahlilan. Wah, nek ngono iki wong saleh iki. Saleh. Sehingga dengan dugaan wong soleh niku terus saged ngumpulaken dana saking tiang sanes sing sipate menipu. Sipate menipu. Lah upamane jenengan kula undang, dengan kula undang terus jenengan niku rawuh tenggen kula. Maca Yasin, maca Yasin, maca tahlil napa manakib. Terus dengan kundur kulo berkati, berkati kau adik. Mati tasik kulo tambahi amplopan. Ajeng bareng dangu berkati pun telas panjenengan dahar sak omah, duite nggih pun saman belanja no, wis entek lagi kerungu. Krungu kabar undang-undangku jerene tipuan. Tipuan cekne dipercaya wong dhewe iku nek golek dana ngene-ngene sipate gak beres cek dipercaya wong. Lah niku pitakone ngriki dos pundi yai nggih sing berkate kadung kula pangan. Atane pun kadung telas napa wajib dibalekno. Para ibu, tiang sing maringi niku conte kula contohno kula niku rak mboten janji ngutangi nggih. Jadi terima kasih maringi hadiah berkat kali duit mboten janji ngutangi. Tur jenengan nggih mboten ngerti niku duit nopo. Jenengan nggih mboten ngerti niku tujuane nopo, mboten ngerti. Lah jenengan rawuh niku soale didhawuhi Kanjeng Nabi nek diundang wong padha-padha mukmin teko. Berko hae wong mukmin niku, wong Islamku hae nek uluk salam kudu dijawab salame. Nek undang-undang ditekani, niku hae wong muslim, nggih. Nek njaluk nasihat dinasehati, iku hae wong muslim, nggih. Ti aku nekani panggilane wong muslim berko bungahno sing undang. Niate saya ngoten. Niku sing mur membudaya, sing berlaku teng Jawa niku, sing diundangku diberkati.
kadang-kadang suatu saat sok nek kadah longgar rezekine yo diberkati sewek. Kula gelek diberkati sarung niku, gelek kula sarung kamarinda nggih. Sarung. Lah nek sarung niku lek yo gak entek. Lah nek duit entek. Yo napa? Nggih. Napa niku haram. Wong kula sampean ku gak ngerti. Barang sing ora ngerti niku dimaaf ambek Gusti Allah. Nggih. Paham nggih? Barang sing ora ngerti. Kejopo nek wonge pancen awas. Guru kula Mbah Yai Jalil Tulungagung. Kuwi enten tiyang salaman ngoten kadang-kadang nggih diseleh, kadang-kadang langsung diwehno wong. Kadang diseleh ngoten ku batu diweh-wehno wong. Yai jenengane batu diparingi dihadiahi tiyang kok langsung disukakan tiyang sanes yai. Ning jenengan kok nggih nampa. Iku jebule leh nampa iku bungano sing weweh. Nggih. Nampa iki soale bungano sing weweh. Bu sampe nek ater-ater tenggen kula. Nggih. Mergo brokoan. Terus beto ingkung tenggen kula nggih dikelok opor nggih. Mamah balik kebalik kebalik moh aku moh nampa ati sampeyan yo napa. Mangkel gelo nggih. Tak bungano yo tak tampani walaupun gak tak pangan dhewe. Nggih. Walaupun gak tak pangan dhewe. Ditampa bungano sing wae. Lah kok mboten pengen pendet yai kok dibalik no dukaken tiang sanes Yai Jamal kula niku diparingi Allah nek duwit haram sing diwehno niku kula tampani cek ngenten iki panas Yai Jamal panas koyok geni tapi nek duwit halal niku adem ya Allah penak nek ngene. Iso bedakno, wah iki panas iki, iki haram iki, iki adem iki halal. Luweh penak meneh nek kabeh ku adem. Lah soalé gak ngerti. Kang ora ngerti. Salaman dhuwit saman dhuwit gak ngerti. Nggih saka ndi asline mboten ngerti. Dan iki nggih mboten kudu ditolak, mboten nggih. Boten kudu dibalekno. Krana napa? Wektu nekani undangan ora ngerti. Niki. Iki barang jeru. Oh. Abah Kiai Haji Muhammad Jamaluddin Ahmad. Yang saya hormati, saya mau tanya. Saudara saya pernah suman datang penyenengan. Beliau adalah guru swasta. Istrinya adalah guru negeri. Kemudian panjenengan dawuh, kalau kamu ingin anakmu menjadi anak yang benar-benar soleh, jangan kau makan gaji istrimu. Kalau bisa, cukup gajimu saja yang kamu makan. Gaji istrimu untuk beli rumah, kendaraan, dan lain-lain. Mengapa demikian? Bisakah anak saya menjadi anak soleh sementara rizkinya saya makan juga hanya dari pegawai negeri saja? Bagaimana caranya agar anak saya menjadi anak yang betul-betul soleh, solihah? Serta mohon pangestu penyertaan.
Iki nek tak terangno mesti sampean gak patek setuju. Lu tak cerita dhisik. Iki penting banget. Nalika tahun 71 niko guru-guru tambak beras yang sudah mengajar teng mu'alimin niki diusono Mbah Yai Wahab diusono dadi guru negeri PNS. Karena apa? Karena mu'alimin waktu niku sokon jobo jenenge aliyah negeri dari dalam jenenge mu'alimin. Pelajarannya pelajaran mu'alimin iku pelajarane dukur guru-guru negeri ga ono sing mampu. Guru-guru depak ga ono sing mampu. Urane sing mampu mulang falak sapa sing bisa. Mulang arut gak ngarah bisa. Mulang faraid ya kadang si ono tapi jarang. Mulang balaghah sapa sing mampu. Lah waktu iku ono politik, waktu iku politik NU dadi partai politik lawane Golkar. Nggih mboten? Waktu kuwi enten jeneng Gupi, nggih. Enten jeneng napa Bu pegawai negeri sing nganggo klambi biru-biru Korpri, Korpri, nggih. Niku biyen ngoten nggih, nyepite Pak Harto dateng wong Islam. Niku sampai nek ana masjid-masjid wakaf. Iku nek dudu Gupi gak oleh ngimami. Nek mboten Gupi mboten kena khutbah teng masjid niku biyen nggih. Lah niku kudu Korpri kudu Gupi. Nggih. Lah niku peraturane kapane sekolah niku sekolah negeri gurune kudu guru negeri. Kudu guru negeri. Masyaallah biyen Bu. Pendek guru-gurune NU ku wah dimutasi ning Wonosalam nggih ning Kabuh sing berat-berat ngoten niku. Niku janiku semanten. Ah iki terus mualimin niki mboten ten sing mulang mergo gurune kudu guru negeri kapane mlebu ning sekolahan tanya apa anak-anak pelajarannya. Anu Ustad balaghah. Wis muni balaghah wis nyengir nggih. Disurake mbek arek-arek Melayu. Sesuk wis gak mulang. Teko maneh guru negeri maneh apa pelajarannya mantek Ustad nyengir gak iso. Apa pelajarannya arut Ustad gak ono sing iso mulang. Nggih. Sak jumbang sampean golek Bu guru negeri sing iso mulang arut. Tenan-tenan. Akhire terus pundi murat marit mualimin. Terus guru-guru yang ada sing pun mulang niku diusulaken Mbah Wahab nggih didadekaken guru PNS, guru negeri. Akhire ditampa kali Pak Harto. Nggih termasuk kula, termasuk Nyai kula kabeh biyen kejopo sing mboten Yai Fatah sekalian, Pak Yai Najib ben dereng teng mriki sekalian. Nggih ku kabeh niku kabeh guru negeri. Nuwun sewu. Nah niku jane kula niku pun mboten kepengin tapi mosok mantu diseneni maratuwa. Wong kula niku nembe mawon mudhun ngaji ihya. Tengene pare. Ikhya niku ketat bapanganan niku. Bapangan niku ketat nggih. Nah, kula niki mboten purun tukane kula. Ngene mara sepo.
Iku ora kok masalah ngono, masalah iku ngopeni madrasah. Nek ora gelem ku madrasah iku sing mulang sapa? Ngoten. Ah, ten Bu. Wong kula janjene teng Nyai kula, Bu. Aku gak rindu nek anakku ku mbok ingoni gaji guru negeri. Apa sebabe sampean sumerep piyambak? Duit pemerintahku teko endi? Nggih. Saking kasino enten. Nggih, saking pajeke perjudian enten. Saking pajeke pelacuran wonten. Nggih. Nggih mboten, saking pajeke tanah wonten niku campur aduk. Nggih. Iki nek Mas Tani Imam Ghazali Mas Tani iki barang subhat. Ngoten lho. Bareng subhat niku nek dipangan dawuh Kanjeng Nabi ndadekno ati peteng. Nek barang haram sing dipangan ndadekno ati mati. Nggih. Nek barang halal sing dipangan ndadekno ati padhang. Nggih. Nek ati peteng ku gampang diganggu kali setan, nopo malih panganan niku dadi bibite anak. Nggih. Dadi bibite anak. Nggih. Mulane sulit. Nggih, sulit. Nggih. Nah, mulane kula kandha teng Nyai kula. Nggih. Aku gak rido, Bu, nek anakku mbok ingoni nggih gajine pemerintah iki. Saiki awake dhewe ayo kanggo mangan digolekno sumber yang lain. Nah, kroning pondok nggih. Nggih kula nggih toko cilik-cilikan. Kula nggih tuku sawah damel mangan niku. Nggih kadang-kadang kula nggih diundang wong-wong niku nek ngaji disangoni. Niki kan mboten gaji pemerintah. Nggih. Nah, niku sing dipangan. Terus gaji kula kula simpeni teng bank, kula damel bangun-bangun ngeten iki. Aman takoni kula biyen damel ngeten iki mboten nate njaluk dhuwit pondok. Nggih. Mboten nate kula njaluk dhuwit pondok. Nggih. Nah, ibune damel tuku tanah. Nggih. Tanah niku mulai kidul lore masjid niku kuwabeh tukunane ibune. Niku sing mingking tukunane ibune, tukunane ibune. Eh dhuwitku disimpeni kanggo tuku tanah. Napa mboten sami mawon yai, tanahku gak dipangan. Ditukono bensin, bensin ku entek kobong, ora dipangan. Nek dipangan ku ngganggu ning ati, nek dipangan iku ku ndadekno dadi bibite anak. Nggih. Niku persoalane. Lah saiki ana pitakon nek pancen pun mboten enten sanese, nek pancen gak ana sanese umpanjen gak ana ya. Ya kuwi sing dipangan katimbang nyolong. Niku masalahe niku ati-ati. Mboten kok kula ngarani haram mboten. Niku ati-ati. Niku sing kula pacu niku nggih. Kon niku nilik Pak Yai iki lho sederhana ngene gak dadi apa gak dadi apa. Putrane kok soleh-soleh. Lho sing menjabat-menjabat iku padha ya padha-padha kiyaine. Padha-padha kiyaine. Lah sing menjabat ku anake kok malah ngono-ngono. Mun sampean triti tangga sampean dhewe. Sampean teliti. Sing wong alim sing gak atik ngono-ngono sampean delok anake. Sing ati-ati ngono mudah di depak, mudah di KUA, mudah di saman deloi, saman deloi. Sing kaji ini. Kulo nggih nyuwun peso teng Rama Yai Abdul Jalil. Niku kangge PNS kok takon. Terus pundi Yai jangan, anu saya ini punya sawah. Oh, saya ini punya sawah. Sawah-sawah, hasil sawah itu yang untuk makan, kanggo mangan. Jadi hati-hati.
Teng Lasem nggih ngoten, teng Lasem ngenten kiai nggih duwe pondok. Wektu niku dadi napa? Lah sing sitoke mboten biasa-biasa, masyaallah. Kiai niku ning pasar mon blonjo-blonjo dhewe. Nggih. Nggawa kangkung, nggawa kayu niki dibeta-beta dhewe. Beta-beta dhewe. Dibetakno santine mboten pareng, ampun niki kewajiban kula. Nggih, kewajiban kula. Sing biasa-biasa niku wanake masyaallah. Walim-alim soleh-soleh. Dadi saking kula ningali bukti-bukti niku sing kula ngrayahi awak kula dhewe. Iku sing yai wae ngono, apa meneh aku sing dudu yai. Nggih. Kudu ati-ati ngoten. Lan iki supaya dadi soleh nggih. Nggih, didikane sing temenan. Di bocah niku sagete imane kuat niku nek terdidik mulai kecil. Saniki nek mboten ngandel sampean jajal. Anak sampean kongkon ngaji wis SMP. Sampean kongkon ngaji. Wis SMP sampean kongkon sregep maca Quran. Niki nembi saman kongkon, tasih cilik dereng saman gladi. Saman jajak kali bucah tasih sakit TK, tengene TK saman lebokno TPQ. Saman lebokno tanak taman kanak-kanak Islam. Saman lebokno madrasah. Ngono wis padha gedine saman delok. Nggih. Ya apa bucah niki? Nggih, kula mboten usahane kok, saman buktekno dhewe. Mugo kula niku nggih biyen teng pondok mboten krasa, Bu, mboten krasa. Kula manggon teng pondok, manggon teng ngriki niki nggih masyaallah. Dadi kapane kula mun ngeten iki bocah santri mun teko melu ngaji, melu ngaji. Enten bocah mboten ngaji ditakzir nggih saged. Enten bocah mboten rek jamaah ditakzir saged. Takzir ku duwe sanksi nggih. Dikapokno. Saniki sampean ngopeni wong ning kampung, ora ngaji sampean jewer ngoten mawon. Kira-kira sesuk gelem teko apa enggak? Mboten purun teko. Bon saniki dolan ngaji wangil sampean jundu bathuk ngeten tok mawon. Kira-kira sesuk gelem teko apa ora? Insyaallah. Bareng kula manggon teng sambung iku rasa estu. Krasa estu. Ngajak jamaah wong tuwa niku wangel setengah mati. Nggih. Bocah cilik-cilik gelem ngaji nggih kok demi duit. Demi duit. Pirang wulan kok demi duit. Niki dangu mboten duwe duit soalé kula sokane seragam, seragam gratis. Nggih. Niku kula sokane seragam gratis kuwatah. Mboten kadang-kadang nggih nuntut to. Ya napa anak kula tiga sing paling namung kalih tok sing setunggal kok mboten. Ya ngono ya. Padahal leh mlebu niku nembe tas agek tas didaftar. Nggih. Nggih ngoten niku nembe gelem ora. Nggih. Iki kok ditarik ngono sewulan 2000 ngene buyar. Nggih. Ngeten mawon mungkin nek mun tamat SD masuk SMA wis gak gelem ngaji. Nggih mboten? Nggih. Masyaallah. Masya Allah, masya Allah. Niki ini mboten mulai saking cilik didikan niku wangel. Nggih. Dadi wong desa niku rumangsane sing darane ilmu ku sing bisa oleh jazah sing kena nyambut gawe ya iku jenenge ilmu. Nggih. Nek ilmu kanggo salat ngaji kok niku dudu ilmu. Padahal niku sing bisa digunakno teng akhirat. Nggih niku. Jadi niki pun membalik ngeten pikirane masyarakat nih wis kuwalik. Ya sekolah SD iku sing jenenge ilmu, SMP jenenge ilmu. Nek ngaji ku dudu ilmu, dudu ilmu. Mulane mungkin nek pun tamat ngeten. Nuwun sewu niki sambung mauludan, dien ku nate kula pentasaken. Bocah-bocah. Nggih salat, pentasno salat. Pintasno maca juz ama. Nek badhe kula pintasno niku bar mauten pun mboten gelem ngaji, rumangsane wis khatam. Mboten. Lha niki mboten kula pintasaken mboten. Soale ngoten niku.
Jadi kapan mau dipintasakan tengene podium, ku pun butuh gelem ngaji. Masya Allah, ngoten niku angele ngopeni anak. Niku ada beberapa sebab, kemungkinan sebabnya biyen panganane. Kemungkinan biyen kurang cedek nengone ulama. Kemungkinan ku kuatah sangat kemungkinan. Sing jelasnya ku didik anak, iku kudu wong tuane disik sing disiki. Nak jamaah wong tuane kudu budal. Umumnya saat ini anak digetak bapaknya ning televisi. Nggih mboten? Anake digurak bapaknya gak budal. Lho sapa sing gelem? Nggih. Gelem. Mereka didik anak, aku jenengin didik, aku kudu nuntun, kudu ngawiti. Ngawiti. Dan ini supaya jadi soleh, gini aku wawu. Didik aneh, kudu temenan. Dungu nengguni kusya Allah, jaluk kusya Allah. Panjen kudu kangelan. Kangelan ngopeni anak, besok jadi anak sing soleh, sing bejo wong tuwa. Pada resepsi pernikahan saya, teman saya ngadu harga 20.000. Kemudian giliran teman saya menjadi menikah, saya tidak punya uang dan hanya bisa ngadu 10.000. Apakah yang 10.000 termasuk tanggungan hutang? Bu, sama nek mantu biasanya ten guci nih mboten. Nun. Kula biyane ku jane mboten purun. Nggih. Kalih patah. Guci kok biasanya sok patah. Nun. Setelane patah, patahe manten iki lho. Sing ndele guci niku patah. Nah niku pertama niku duh masyaallah kok duwe ngene barang. Terus akhirnya sing kedua aku ora duwe guci. Bareng gak duwe guci wongku sualamku sampai sak kula mboten sedeng. Sampai lari santiku beto kredus niku tak uncalno kredus uncalno. Nek ngoten panjen tiyang-tiyangku panjen gadah niat bantu, ngoten. Gadah niat bantu. Niku mboten enten akad-akatan utang piutang. Nggih. Mboten enten. Dene besok kok ganti nek kene duwe-duwe ya kono lho ku gentingi si ki jenenge taun ala pili. Kejaba nek cara desa biyen enten model buwuan. Buwuan nganggo napa Bu enten? Enten. Enten undangan narwa niku sing khusus kenten buwuan. Niku enten sing nunggoni ngeten. Niki enten kotake ditunggoni kalih penulis. Moro ngeten dek jenenge sapa ditulis, nyemplungi pira ditulisi. Sama nek kula mantu nyemplungi sama nulisi jumlah duit mboten, Bu. Non? Mboten. Niku sama niate ngutangi napa niate sampean bantu? Niati bantu. Nek sing niati ngutangi kan ditulis jenenge sapa, nguwahi pira. Mung kuwate katae bareng kula buka iku gak ana jenenge kok. Gak ana jenenge. Masyaallah, wong kok ngewe aku kok ana sing 1 juta, ana sing 500, ana sing 200. Nggih. Nggih, ngenten sing 1000 ngenten. Nggih, 1000. Sing amplop kosong nggih kathah. Amplop kosong berarti kira-kira mohon kancane ngiseni kok gak ngiseni dadi isin. Dadi amplop kosong dilebokno. Nggih. Nggih enten mawon ngoten niku. Enten kosong tapi jenenge ditulis. Jenenge ditulis tapi kosong. Niku kira-kira mohon kadung ditulis lali duwite durung dilebokno. Kira-kira. Tapi niku nggih mboten enten sing nulis jumlahe dhuwit mboten enten nggih. Niku nek pancen ngadu niku pancen sipate tulung menulung mboten utang piutang nggih mboten wajib balekno.
niku balik niku saking anune ati piyambak-piyambak mawon yo jenenge tepo selira. Tepo selira. Kan enten Bu cara biyen ku jeneng buan niku lho Bu. Enten napa undangan napa jenenge kula kok. Apa nggih? Kula kan enten undangan tertentu. Lah kula nggih napa undangan kula kok ngeten anu ya jenengan kan undangan biasa. Napa sing mboten biasa niku undangan anu niku undangan napa jenenge bubuan. Niku berarti kan ditulisi jenenge sapa alamate ngendi pira. Lah niku jenenge pancen buan niku pancen anu. Niku kaya-kaya enten perjanjian ngoten Bu. Enten perjanjian. Dadi nek ngoten niku nggih kudu balekno. Dari tengah amplop gak ada tulisane. Napa sama nek nuku kado niku sama tulisi regane semene ngoten. Non? Lho poyo kober no. No aku no sama kowe aku dhisik kok iku rega pira? Mosok ngono sih. Nek mboten to, mboten. Biyen sik sum kado niku masyaallah sak kamarku kebuk kado. Si usum kado biyen ku anak kula sing barep niku Ummu Salaman ku si usum kado nggih. Saterusé pun butuh usum kado. Dadi niku nek sipate panjen tolong menolong, tepo slirone yo maleso. Mergo sak api-api wong ku nek dikirimi apa bales ngirimi nggih. Sak boten-botene bales itu donga. Lare panjang ku sipati ngutang no, lare ku wajib niki, wajib balasi sing pas. Nah, pitakone niki. Apakah membaca selawat Nabi pasti mendapat syafaat dari Rasulullah, meskipun dengan niat bisnis seperti rekaman pengedaran kaset-kaset serta su selawat yang tarif bayarannya mahal sekali. Nah, ini penting Bu usum niki. Usum. Maca selawat sing diparingi musik nganggo alat-alat sing modern, nggih. Nuwun sewu lho. Nganggo alat modern kados piano, kados gitar. Atus napa Bu sing dibeleh ngeten kok Bu? Biola. Niku haram nggih, haram. Niki nanti dibahas tengene Bahsul Masail NU selawatan sing diringi ambek musik yang diharamkan syara itu hukumnya bagaimana? Selawatan itu hukumnya haram. Haram. Nek selamati gak apa-apa musike haram. Selawat nuwun sewu, nuwun sewu. Ki rungokno lho, rungokno. Biyen ku nate kula krungu saking keterangane guru kula. Maca selawat iku maso diniati elek tetep oleh ganjaran. Rungokno. Iki durung tutuk lho, durung tutuk lho. Ngebar ngoten sampean krungu terus mulih. Nah niki mungkin salah paham. Nanti diterangkan guru kula. Maklum guru tengene desa iku biasane sak kecekele. Nggih. Biyen tau mondok tapi setahun. Tau mondok rong tahun. Terus manggon ning desa dadi ustad. Niki dereng memadai. Ilmu dereng memadai. Kira-kira tau ngrungokno keterangane gurune gak jelas diomongno. Sebab kula nate nerangno tengene bocah poso Ramadan iku nek pancene ngaji Ramadan kok ngantuk, mergo biasane ngerokok gak ngerokok terus ngantuk. Ya wis nyekel rokok sedoten. Lah niku ngoten. Lah kira pas terusnya kira-kira piyambake turu. Sedoten tapi aja disumet. Kulo niku muni ngoten. Lah sing dipahami sedoten. Bar ngoten bocah niku rokokan Ramadan Ramadan. Lho kok rokokan Ramadan? Yai Jamal ngarane oleh. Oh, ngoten. Bahaya ngoten iki nggih.
mergo nek disedot ora disumet iku gak metu kukuse, nggih mboten? Ono rasane tapi gak ono warnane. Hati-hati lho. Ono rasane tapi gak ono warnane. Iku gak batal no poso. Saman nguwentut beres. Bar mangan dok limo. Wentute maso mbok suwedhut. Nggih. Ono rasane ora ono warnane. Iku gak batal no poso. Nggih. Nek warnane ono, rasane ono. Koyok rokok disedot niku wau, disumet metu belu e, rasane ono, warnane ono, batal nopo. So. Sampeyan kudu pilek, kudu wahing, jipuk PPO, diulet noning tangan, sampeyan sedot. Cing, cing, pasane batal mboten? Batal mboten? Mboten. Niki lho, disedot sing sedot sing mlebu iku mung ngrasane. PPO-ne mung ning tangan. Utawa PPO ning gone botol disedot. Utawa sedotan fik. Sedotan fik disedot cing. Cing iku ana rasane tapi gak ana warnane. Sing mlebu ku lho gak ana warnane. Nggih. Niku mboten batal napa poso. Saman badhe ndelok napa-napa manten, Ramadan-Ramadan napa ndelok napa. Lengo wangi saman semprotno cos, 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 cos. Nggih mboten? Saman mambu wangi, ana rasane? Ora ana rasane? Ana rasane? Ana. Ana warnane? Mboten. Sing disedot iki lho. Sing sedot ku gak ana warnane, ngurma wangi tok. Nggih. Niki mboten batalno poso. Oh. Lah niku lari kula terangno niku ngoten niku. Lah kok terus mule. Nggak mule, nggih akhire mboten paham, jadi nyedot rokok gak apa-apa. Lah niki ngoten, Bu. Kula nate ditano guru kula, maca selawatku maso diniati kanggo nyolong. Ku tetep oleh ganjaran. Nggih. Maso maca selawatku arepe kanggo wong biyen. Ben iku nek maknani nek gunemanku ngondol. Napa Pak? Bu ngondol. Nggih. Ngondol, ngondol ku wong lanang golek wong wedok niku lho. Nggih. Ngondol. Ngondol. Nah, niku maca selawat tambe ngono ben oleh ondolan ngono lentang. Iku tetep oleh ganjaran. Nggih. Niku satemene keterangan niku keliru. Nggih, keliru. Sing bener ditafsil. Nggih. Ditafsil sampean buka ning ngene beberapa kitab, terutama ning kitab Bahjatul Wasail. Nggih. Maca selawat nggih, nek niate niat ikhlas iku ganjaran sing tekan ning awake sing maca ya oleh ganjarane selawat ya tekan ning Kanjeng Nabi. Paham? Dadi warna loro, ganjaran sing tekan ning Kanjeng Nabi, ganjaran sing tekan ning awake. Iku nek macane ikhlas. Aku maca selawat mergo dawuh Kanjeng Nabi kajat apa-apa nek maca selawat gampang oleh. Aku bengi-bengi aku kok rasa adem, aku kok kesepian, aku golek wong wedok cek oleh sing wayu. Bareng ngono maca selawat ping 1000. Ping 1000. Akhire oleh wong wedok tenan. Yo. Iku niat ngene iku ganjarane maca selawat sing teng awakku lho ora oleh. Nggih. Ganjarane maca selawat sing dikirimno Kanjeng Nabi niki sing kantuk. Nggih. Kanjeng Nabi oleh kirimane tapi sing balik ning awake dhewe gak ana. Nggih. Mergo semua amal apapun
syarate diterima kudu ikhlas, kudu ikhlas. Nggih. Dadi niku ngoten dipilah-pilah, dipilah-pilah. Nek ditembuno ngoten niku masyaallah. Dadi maca salat, maca selamat niati bisnis. Nah, niati bisnis golek keuntungan. Maca selawate ganjarane ning Kanjeng Nabi nyampe, tapi ning awake dhewe ora oleh. Tapi nek selawat niku disertai dengan haram, kaya musik, piano, biola dan lain-lain niku dadi haram. Di bisnisno hasile yo haram. Nggih. Para bapak, para ibu, para bapak sampai keliru. Nah, koyok ngeten iki. Nah, saat ini kumemeh jam 4. Para ibu, Masya Allah, wong sing demen Kanjeng Nabi. Selama muludan itu kesempatan, Bu. Enten sempat teng pundi mawon jangan rawuh. Jangan rawuh. Pundi mawon. Ngaji niate menghormat Kanjeng Nabi. Nopo malih sampai niate sodakoh. Niate kanggo ngurmati Kanjeng Nabi. Misale neng di enek mauludan. Saman duwe gedang sak cengkeh. Ngepasian dok mauludan. Saman kok duwe semongko. Saman niati. Hormat maulidin Nabi. Wa Kanjeng Nabi dawuh, wong sing ngurmati ingsun ngegungno kelahiran ingsun nganggo sedekah sak dirham. Sak dirham ku dhuwit talen, Bu. Dhuwit talen perak. Wong sepuh sik menangi, wong sepuh. Biyen ku enten dhuwit talen perak cilik-cilik. Saniki sami kali dhuwit atusan niku aluminium. Enten dhuwit emas. Ben iku mak kula niku ndamel benik ngoten niku. Kancing, kancing. Nggih. Lah niku padha ambek sedekah sak gunung Uhud emas. Ganjaran iki lho padha ambek sedekah sak gunung Uhud emas. Niku wis gak ngira, gak ngira. Jangan gak ngira. Gunung Uhud gedene meh sami kalih Gunung Semeru. Nggih, nek sing nate haji mesti Sumerep, nggih. Sak monten ku mas podo kali sedekah niku. Nggih, mauludan nggih teng pundi mawon? Teng desa sampean enten mauludan, sampean sedekah nopo? Sedekah nopo? Nggih. Niki podo ambek sedekah. Nah, Sayyidina Umar nggih dawuh ngoten, Sayyidina Umar. Nah, niki kono demen Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi dawuh anta ma'aman ahdatta sliramu besok bakale bareng karo wong sing mbok senengi. Seneng kali Kanjeng Nabi besok bakale iki bareng Kanjeng Nabi. Niku sing kita jagakno namung niku. Kita jagakno. Mulane tiang-tiang ahli ngaji hikam, ngaji ahad legi niki kula jak bareng-bareng wektune mauludan, wektune rojabiyah niku kula jak ngakeno sedekah. Bergoniku bakal ingin kanggu awa'i dewi. Dawi kusya Allah, sapa sing loman iku sejati ini ngelomani awa'i dewi. Sapa sing medit iku sejati ini mediti awa'i dewi. Nuwun sewu ngeten ku, medit-medit dewi nuwong. Tapi saman simpeni duit niku ning bank. Terus mati, duit ning bank ku sing duwi sapa? Terus sampean saat ini duit-duit ning bankku misale ono 10 juta, saman longi setengah juta, banjur sing setengah juta menlebokno kanggo sedekah, kanggo jariah, munggawi masjid, munggawi madrasah, munggawi apa jariah, 10 juta saman long sing setengah juta, akhire kulo sampean mati pejah. Kira-kira sing gadane jenengan sing pundi? Nun?
Yo sing setengah juta, setengah juta. Sing sangan juta setengah sanes gadane jenengan. Anes. Mane Kanjeng Nabi dawuh Ali kon demeno ambek bondomu. Nggih mesti Kanjeng Nabi wong seneng kale bondo gak ngono maksudku. Maksudku gak ngono. Bondo sing mbok weno kanggo sedekah iku jenenge bondomu. Sing ora iku dibagi ana sing kanggo keluargamu, ana sing kanggo set, ana sing kanggo WC. Apa? Sing mbok simpeni, sing mbok tinggal iku wae keluargamu, dudu wekmu. Mergo nek kowe mati diwaris dudu wekmu. Lah sing mbok pangan dadi daging, sing ora dadi daging iku bagiane WC benesuk ngeneka. Lah sing dadi daging bagiane set besoke wis mati ning kuburan dipangan sampai set. Nggih. Dadi sing wakmu iku sing kanggo jariyah, sing kanggo sedekah. Sing sisane didum dadi telu, sebagian dadi bagiane WC, sebagian dadi bagiane set, sebagian dadi warga. Yauma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Besok wong kapan wis mati ning dina kiamat, malun bondo kanok paedae, anak kanok paedae. Illa man atallaha biqalbin salim, kejaba wong sing sowan Gusti Allah nggawa ati sing slamet. Ati sing slamet niku ati sing iman, ati sing takwa, ati sing ora klebon gumedhe, ora klebon ujub, ora klebon riya, ora klebon hasud sak piturute. Nek wong atine slamet, mesti bandane digunakno kanggo akhirat. Anake dididik dadi anak sing soleh, besok nikmati dadi anak sing soleh, bahkan dungakno wong tuwa. Nggih niki dieling-eling awake dhewe niku wis meh mbuh kurang pirang dino, mbuh kurang pirang wulan bakal dipundhut Allah. Usia kapan sak nduri swidak niku masyaallah wis karek kurang piro nggih. Masyaallah nggih niki mulai siap-siap dawe Kanjeng Nabi, wong nek wis mati putus amale kejaba telu, siji sedekah jari, loro ilmu sing dimanfaatno masyarakat, telu anak sing saleh. Pun saniki usaha niki nggih ngatahno jariyah, ngatahno ilmu, ngatahno anak sing saleh. Mekaten para ibu mugi-mugi tot paring ilmu sing manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi khurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afatim minar Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiyuka ma'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin
Allahumma inni astaudiuka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ampun dali malam Jumat lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.